Ayo, ayo, ayo. Melek, melek. Sekedar listrik kenapa? Sorak kerasan keluyuran anggone isih
sawang katon manise bunga yen kakon dadi duwe ayo jenengan kok malah ngantuk iki piye lho ya. Lah nggih wong simer-simere ngeten kok. Niku pamite saka Majare ape ndelok ketoprak tekan kene mati tinggal bubuk. Ana alasane kaya karipan ngono lho Sam. Angge ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oleh sing mirsani kebek iki Ci. Nggih, kuatah sangat. Seneng ati nggih luar biasa. Iki engko umpama ana bus apa truk iki gak iso lewat to. Gak iso lewat iki kebak. Kudunya minyak sithik-sithik minyak sithik. Alhamdulillah nggih rinten dalu saged nglipur sedaya kemawon masyarakat Geger Simo terkhusus ingkang kagungan kersa menika Pak Joko kali Ibu Ida. Untuk memulai berdua Mbak Rini juga Mas Rian. Sakinah mawaddah warahmah pokoknya bahagia langgeng sampai maut yang memisahkan. Amin. Iki mau suwunane kok luar biasa. Walah jos gandos. Lakone humor dagelan umbruk-umbruk dadi buambangan kabeh. Macak barek kabeh. Mestine pun terhibur sedaya kemawon nggih Bu Ibu nggih. Alhamdulillah. Ana sing duduk, ana sing ngatik iki mesti kurang marem pasukan bapak-bapak iki. Gak ketok. Nggih, niki panjenengan kula saka cacosipun kagem panjenengan sedaya. Mbak Bila badhe ngersake tembang untuk request lagu sumangga kemawon. Sumangga langsung mawon nggih. Nggih wonten pamundutan langgam ireng manis Pak De. Saking dulur-dulur seren sing rawuh. Nggih. Terus sing saka sumber jenir nggih rawuh. Sing saka Lasem ya rawuh. Saking Pamotan Pancur. Londo. Rembang Kota. Badek Pamotan. Iki Pati Juwana. Walah ya Allah ayune. Kali Untu. Pasar Banggi. Pasar Banggi. Sijinya Pasar Banggi ini. Apa ya desane sijine apa ya? Tritunggal. Tritunggal nggih sedaya mawon nggih. Monggo Pak De, katuran wonten tembang ireng manis kagem Jackson ugi ngaturi tamu undangan sesepuh-sesepuh wonten dusun Geger Simo tamu undangan sedaya ya. Monggo. Kipas.
WM Lekti. Kantong channel juga RHS Shooting. Wih, ndek awan kuning-kuning. Ngene ku ndek awan nek kaosan kuning katok ya kuning anang. Kok iso? Setelan ngono ya Ron Ya ya. nek bengi ngene iki cocok ireng padha ireng. Ireng. Nek ndek awan ndek kurang pas gak patek seneng aku nang. Ayo saiki diseragam lho ya nek kuning-kuning nek klambi ijo katok ijo lho. Sesuk main nang dine settingan klambi mabang kok kudune katok mabang. Ada mabang tuku sing akeh ya nang ya. Wis telat dek ndek awan ya kok. kadane kok wong senengane kok tekan tindi ki lho. Iya. Banjir kok dibarang. Oke, ayo memenuhi request yang kedua. Iya. Jangan tunggu lama-lama. Nah, ini saking Patroli Mban. patroli Emban yang ada di Demak. Oh, halo. Jangan kok patroli Emban ya. Iya. Kakean dulur ki mergo piye ya Cin Wahyu Manggole jan luar biasa kok. Jas gandos. Ning dinggo nono dulure. Alhamdulillah. Pokoke dulure saya akeh muga-muga nggih rezekine saya akeh. Amin. Ya. Monggo Mas. Ayo Mei. Pak Bos. Apabila engkau berjumpa dengan seorang darah yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu, jangan biarkan cinta berlalu, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama
welcome. karek aku. Sing penting dina iki ususmu ki sebersih apa, Dek? Sebersih. Sebersih hatiku, Cik. Oh, Ya Allah. ih. Rena wong kok digocier karo Yakul. Ya ke ben rose iki pencernaane ben lancar iki Apa lho. kok pencernaane ben lancar piye teraya kalane bakule iku ya. Ya bakul kok pinter ngerayu. Wong ngono. badhe pokoke diakali kabeh iki. Iya. Oke, sambung ya ada satu tembang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku dipetik orang. Apa sing dipetik? Ada deh. Oh iya, petik kangkung ya. Apa mangga? Petik kangkung ada, petik Petik mangga mangga ada, ada. petik kelapa juga ada. Terong-terong enggak ada ya? Rambutan dong. Rambut. Wow, iku sing mesti lagi usum. Ya mas, ya dilanjut ya. Biasanya kelangannya Bapak Suki apa ini? Rondo kempling biasa Rondo nih. kembali langsung diputer mas. Iya bersama Bidu Anita malam hari ini yang cus. Ayo deh. Siapa sing iso rondo kembling? Sing tahu rondo. Tahu rondo? Sing Tahu tahu rondo? Nang kene gak ana sing tahu rondo. ana, Ro. Angger bar ngono langsung entuk aja. Cara urung metu layange wis entuk langsung kok so. Sembarang yuk. Iya. Kita main bebas malam hari ini Bang. Ayo. Ayo deh maju deh. Jangan deh. Iki mang lagi nyikat imang kurang rapi iki sikat temang. Tak gawe kordenan jan kok. Masa Mas Teguh piye kok iso korden? Anda
Basuki. Basuki. Rokem nggih Mbah nggih. Nggih. Rok kemawon mboten nyeroke kula Mbah. Soale roke kula pun suwek niki Mbah. Pun suwek wambane Mbah doa-doa iki lho. Sayang, ini ada tambahan satu lagu permintaan dari Mas Catur. Mas Catur Didi. Iya. Oh duduk Mas Catur Didi. Kowe kok ngono ya Allah. Wong wis warti kok diundang-undang kowe kok nek Mbak Lola ngono jejeg ngono. Maaf ya Mas. Maaf Mas Catur Gunawan iki lho sing baru pulang merantau. Minta ada Lilo. Oke. Kayak awas Bu, awas Pak, awas Di, awas Mas, awas Mbak. Ya Allah. Wis ya ini cek rame ae sing liwat ya, Cin. Iki sebalan tetep rame terus iki. Sebalan itu apa? Dalan pintas. Oh, dalan pintas. Kayak nganuku ngono kuwi dalan pintas. Iya, ya, dalan Cin? pintas Oh, tenan iya, kowe. iya. Iki by the way iki grup apa to, Cin? Iki lho, ngarep Ndi? iki lho. Awar tukang jedar iki lho grup apa kok jujuk berkutu kon jero iki Lho iya, kok ning kono pirung-pirung Mak Ferry Cookies. Tuan rumah. Ora. Mak Ton, Bagus. Aki, karo Sian Napa, dan Mbak? kawan-kawan. Niki maksudnya HP-nya didol mawon. Ora rom. Anggih. Oke. Ya Allah, bawa yen ning tawang dibacotke langgam esemu, yen pareng nembang piyambak monggo sing badhe nembang sinten? Monggo Pak Di mengken nggih kula tak ngaturi wonten Lilo riyen nggih. Bakto niki mboten napa-napa nggih. Ayo. Lilo. Yuk. Mas Nasihul. Lama nggak ketemu loh Mas Nasihul. Aku rindu kamu Mas. Masa iya dek?
judulnya Lilo Mas Catur. Sampun nggih, Mas. Ya kembali lagi kapan Mas ke apa ndi ya Kalimantan apa ndi Mas? Kalimantan apa Sumatera le Mas? Kalimantan. Oh, iya. Jauh sekali ya Mas ya. Tujuannya buat dadi apa? Dek pokoke helman terus ngono lho, Dek. Gege iku. Gege Mapa. apa? Mapa. Apa itu apa? Ya sing helman iku lho. Ya Allah. Pama jenenge iku to. Ana permintaan deh. Apa bareng? Walah rezeki Biru-biru. Lah iya kita omongi saiki rezeki dari berbagai arah kok ana ya, Nduk. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Iki ngono saka cahaya tak tunggu balimu sing nyanyi kudune indah karo. Oke, baik. Apa nah ya siji nah, iya siji nah iki ngono jare. Loh, tak kira Cahaya. Ibu iki ya. Biar terus aku wampel mak tung ngono lho. Aku kok kudu. Mesti ki mentalah. Aku. He, ana apa ana. Iya. Dalam Om. Nek gak arem gak ngatasi kok. Masuk Mbak sik go meneng ae kok iso. Iki lho aku tak nganu sik dari hati ke hati kok. Dalam. Oh nggih ya dari Jakarta. Lagunya apa? Merah Jambu. Oke, yuk. Gampangnya ngono kok wong loro iki terae ya Allah. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Bang Udi. Mbak Udi saka Jakarta. Dari Jakarta. Lagunya Cinta Merah Jambu. Gampang tapi kok ora mudeng lah ya. Iya, kesenengane kok ribet. Mulane nek omong niku dari hati ke hati koyo arem iki lho. Iku mang mesti kakek renang kok mripate abune ngono kok iso. Bengi-bengi kok renang ta ram. Hobi. Ya kok Jakarta rene ndak yo nerak banjir to. Nglangi. Ya, monggo Pak Dek pun tindingi nggih. Niki bapaknya ajeng wonten bawa yening tawang. Pak, monggo Pak Katran. Tintingannya Pak Dek. Alah kok dhewe-dhewe iki. Monggo Pak. Yeneng tawang ana lintang. Suwantene panjenengan jas, Pak. Niki paring asma Pak sinten to? Pak Sodron. Pak Sodron, walah sakniki kok kurus jenengan Pak ketoke ndek wingi mayu jek lemu kok. Cahayu akungan beni marang mega hengang sontakon war tani reki janjiku eleng sumedhot rasing tias Nimas ingsun sapa Jas tenang. sineksenan bumi langit tangi
bengis ing tias ngenteni padang rem Jies Pak, suwantene jies tenan iki iki. Budgetke langgame es semu. Langgam es semu. Pak De, para pradonga kula aturi wungu, Pak De. Pak De. Iki lho Mas Minder, Nduk. Mas Minder iki. Suwe ora ketemu cah ayu saya rinojit atiku sun suwon rinten lan dalu pamujiku manggi ora hayu lapi gena-genae yo kene tak anti-anti kabare ora iso ora sore mong kelingan sak solah bawane sing suarane apa maneh yen weruh eseme bebasan segara matu kalah manis yen manis pancen esemu Asik. Hae, hae, ibu bunga ing ati jarene antuk nukaning Gusti ora mung jroning esemu iso nyanding Panjangnya ya, Pak. sliramu wong ayu Oh, untuk sangu. Bangun wedhus jarine mbok piye Mak kok iso. monggo Mbak dirajakan Mbak monggo dirajakan Asik. Atas kaki Pak. Digo sangu bangun wedhus dong mami kok iso. Iya itu niki wedhus kok. Iboi.
ibu aku Jin. Nek ora penak kabeh ngono Ora penak blas salah saya lanjutnya sik Mas, bacot tenan Mas. Liyane ngono apik nek difoto aku ngene difoto Mas Dami ndak kuapuk aku. Gege Mas, gege Mas. Kok munyok Mas. Jebret. Ya ya ya. Yeneng Ibu. lintang cahayu Gua akan pite. Rungono tangising ati Binarung suarane ratri Sisan. Teni bulan dadari Sisan ya Pak. Sisan ya Pak. Ayo sisan. Sisan Mak, wes goreng. Iki nyanyian apa ta, San? Iki lho karek 10.000 ora mesti sanggureng. Aku mangket mau kene nggo sangu angon wedhus. Terus iki nek tak imboi rong nggo angus apa ku nggo sangu angon pitik. Lah iki Gue tunggu terakhir. pret urung lho. Terus nggo sangu apa jenenge angon sapi. Lah aku iki rupaku koyo kandang to, Nduk. Ora ta, kan ora nek kowe iki bekerja keras. Oh. Nah terus nuwun nggih mugi-mugi berkah barokah kathah rezeki panjang nggih awet tuwa nggih Pak nggih. Amin. Apa bagus. Bangkon jaluk didongakno sisan. Jenenge didongakno Mbak mugi-mugi. Hei. Aku kok iso ya Allah ngene iki lho aku suwun nang kowe ya. Lah iya. Heeh, wis ayo dilanjut nggih. Iku Niki Mbak wonten Rini. semu dibacotke wonten yen ing tawon Mbak Ah, Rini ada apa Mbak Rini? sampun. Mbak Rini apa? Mbak Reni sama Mas Rian ada di depan, mungkin mau minta Iya. lagu. Enggak mau. Enggak mau kita Ya udah deh. Wis suar karo Ndek wingi. Capek Ci. ya, capek ya. Tapi wis malam pertama udah cerita Oh, Ci. wis dek bengi to, Som. Iya Ndek bengen malam pertama iki kok malam kedua Oh, sesuk malam iya. ketiga. Maksudnya malam pertama menjadi pasangan suami istri. Iya, dan seterusnya Oke ya Mas Mas Rian ya. tak dengaken ndang padu ya Mas ya. Aja gelem Mas, tukaran ngokon tukaran elek. Duduk tukaran kuwi lho. Lah apa iki? Sikil papat didu Mas. Wis buat dua apa orang? Ya dilanjut nggih. Heeh. Apa mau Tak tunggu lagunya? balimu tok. Iya tak tunggu balimu karo cinta merah jambu. Oh kok. iya. Sayangku mang ya. Sing ke Mas Undi. Ya monggo Mas tak tunggu balimu. Cus. Yo. Ya. Monggo. Ngomong apa to Lek? BS gombalmu jangan dhuwur gendeng lho SBS. Kon aku ngerti. Sama. Pasal wae. Sama ke sing dhuwur wajib ana gombal iku wae. Aku anjuk gaduk iku kowe. Ungkli. Asik. Aku iso sedina pintu
Oke, tak tunggu balimu. Ya. Sampun. Ya, terima kasih Mbak In ya. Ya. Iki mau kan anak cinta merah, Merah jambu. Jambu. Terus susulan saking Sidawayah ketoke kok piye ya? Kurangan di awan aja. Apa? Nirmala, oke. Katanya tadi di Ananda Abinawa iki kepengen duet Nirmala. Oh, boleh. Mbak Aram request apa? Nirmala. Nirwana. Nirmala, iya kuring saweran Anda. Diwai orang. Yo gak. Nek gak njaluk salwa iki lho, Bang, kok wae lho wae yo. Wae lho sithik ae lho. Soale mang sing tak akeh dhek. Iya ya. Ya, bar cinta merah jambu ya. Iya. Langsung Nirmala kok wong aku kudu ngene. Wong kon munggah apa aku sing mulai ae. Ya wonge sing rene to. Oh, iya. Wonge soalnya ketip-ketip kok. Wis eyelash iku mau ning guri. Monggo ada cinta merah jambu nggih. Ya Wang. Aku kocek ya. Goyangin sama. Maju. Iki maju sini dong. Ya. Asik sampai babana. Biasanya rasa ngiler lanang kok iso.
sing tak setia Sowe, sowe. sampai Habis kanyi. Yo.
cintamu di sal. Cintamu di sal. Panggil ki meh nyanyi Nirmala Sida Bora Panggil Nora. sik cintamu ya. Nora kita kasih kesempatan yang lain buat bernyanyi dulu. Ayo Mas Nanda ke sini ya. Ayo nyanyi Nirmala do. Nanda. Ke ono sing rondo iki. Nanda. Oh Nondo. Oh Nondo Abinowo. Iya. Iya, ayo do. Iki Tiliki piye tiliki? Sen teko malah Mas Mogol iki kok ndak iso nyanyi Nirmala ngono. Iki Mas Ude iki tandukne iki lho. Iya iki wae. Apa? Namanya yo wis. Oh, lamunan do. Gubuk Asmara, Gubuk Asmara. Gubuk Asmara dudu lamunan. Cak. Hei. Ya wis iki sida apa ora do? Nih Mas Nanda ready enggak sih? Di iki apa nang? Sih tak kira iki ngono Nanda wedok iki. Heeh. Wis. Oh Kang Isar ya wis ra apa-apa. Yuk, cus. Nirmala Mas. Mana video klip Bang Mas Nasib? Nalika netra ketemu rasa ademing nolo ora krasa kasenggo asih minangka sule tembung lire ngusada
lancar usahane bos plastiku. Oke, sehat sak keluarga. Sampun. Oke, thank you Abinawa. Semoganya Abinawa laris manis. Amin. Kembang ya saya ini masuk rumah sing ngurung nyanyi ndak? Ada apa mau lagu nih Gubuk Asmara ya? Ya Uma. Ayo Gubuk Asmara Mas. Monggo. Choose. Jam iki. Aku bari kini mbalak nduk. Nang bandara aku kudune jam 7 ya. Sangarmu. Monggo.
Gusti Putri. Yuk, Iya. men, kan belum bernyanyi, men. Coba ojajing oe-oe. Syus. Lagunya ndak? Apa mawar hitam? Ora. Kowe tak ngono lah, Rom. Lah apa? Sebatas gandrung. Lho, ora kemana bocahnya nyanyi pantek mawar hitam kan Oh, kowe tak ngono ya. Sita cari Mas. Ayo Mas. Ojajing oe-oe Mas. Mangga. Badus. Lemes aku. Mawar hitam.
bahagia selalu. Isa Rom terus Rom. Semakin menyala. Kok rontak tak Mas? Ya Allah. Wes kono tak rontak. Monggo Gusti Putri.